saran ko. Yono, tekane, gaya larasan, seneng siro kepenak malam, gue bisa yoyari. Gimana so aku dapur? Ya, yai larasan. Kula wonten dapur rati. Lan seneng siro, ger protolat. Wawat tentim balan ikan ngadam, tanjung Rajo Swanir. Awet berkah pangestu padukorati. Swan kula kali sing rupitu. Semanten lagi kula kanjeng Rabu. Jawi saking pandungi itu mau pangestu padukorati dateng putran. Boten wonten rubeda ingkang tumama dhateng dasar kula kanjeng. Namun kula ngaturaken sembah pangapunten mugi kunjuk wonten ngarsa paduka kanjeng. Ya. Nggih. Kula lajeng mestak tampa ora rewat pangestu wae kepat tanpa nono ya nggih. Kula niki mugi dadosaken kasantosan rah kagem kula menika. Yai dilarasan. Kula wonten dawuh rati. Dak sarwan marang jeneng sira. Saking garwaku amung jeneng sira. Garwaku kang ora dak kebonake. Dak jaluk kanggo jeneng sira. Pituwa. Pituwa marang pranatan. Kamus tak gawe karo garwaku semoyo ati. Nungkoni kikratin. Ananging menawi keparem matur. Keparem kula waloko wonten ngarasa paduka. Ora ki waloko apa kang dadi aturipun. Yai larasan. Tatian namung kulo ingkang saged cecaketan kalian patuko. Hananging boten wonten raos bungah wonten ing manah kulo. Awet mangertosi sedaya garwa patuko matan wonten ing kebon menapa boten wonten ros welas asih patuka to rati. Aku ora susah dadak mboten mutat sekawit jeneng siros dak jarwan pituwa parang gawing sur ento jeneng sira isih kepengin mapan oleh kasatriyan Maduka Lawe. Kabeh iki wis dadi pranataning semu. Pangwasa iki amung ana ing tangan jeneng sira ora perlu melu cawe-cawe apa kang dadi urusan ento jeneng sira isih kepengin cawe-cawe becik sira melu marang garwa-garwa liyane. Sampun kados mekaten nek kakang. Iya ya. Kuwi maksud karo iki kuwi. Kakang mbo. Kok iki sampun. Cepet kidul kemolo. Derek runtut menapa ingkang dados dawuhipun kakang Mas Arjuna lak inggih mekaten langkung sekeca to. Menawi kata duka boten prasana mapan wonten ing taman menika mbok bilih saged nderek kadang-kadang paduka menika namung mbok bilih lha boten saking rentek kula le kakang mbok niki rapi kula mitu dhateng paduka namung dhateng paduka rati.
apa jeneng sira bakal badal kang dadi dawuh. Jeneng sira wis tak paringi welas. Manuto mapan ning kasatriyan Madukara miturut dawuh ingsun. Oni nggih mangesto akem dawuhan. Nggak kaya tindak tanduk ingkang kados mekaten.
Yai. Us. Ojo dan bis mulai ngerasa. Kape, us tak rasa. Yai lah rasa. Kula wonten dawuh Raden. Jeneng sira keprungi, keprungi. Apa kang dadi pangandikane garwaku? Ismoyowat. Apa kang kaya mangkono? Anggonira mulang muruk marang putramu. Saya melepat dia kuning pangasami Raden. Kinten kilo kula boten kirang-kirang angin kula mulang muruk dateng putra patuku. Malah keporo. Sedaya tumindak ing putra patuku menika nulat lekas patuku Raden. Kene jeneng sira matur kang kaya mampu. Kawisin. Satrio pangkapan iki ora bisa. Ora bisa sing nggo enteng. Inggih. Terus saestu menika lek Kakang menika saged. Ndadosaken bebayaning kasatriyan paduka menawi to sedaya atmaja paduka dados satriya ingkang boten nggadahi suposito. Ya ya ya. Bakal tak ujung Roto Raras gue disik ya Yai. Kakang Mas Papa Papik timbalan jauh cerah dan harsu sungguh kulon dari aku.
sampun ngantus paduka penggawe ageng mengsa ingkang sampun damel pusak fasek kasatrian madukoro jer kasunyatan itu gawe saking panjuring donga pangestu paduka putranku saged ngunduraken mengsa ingkang damel terigu wonten ing kasatrian kanthi putrane satrio panah pangkumu kang asor tunggal kuwi contoh jeneng siro satrio kang wis bisa unggul wis nganti ilani kandhane ramane apa srumangsa jeneng siro iku wis bisa nandingi kasukene satrio panah pangkumu saya lepat diagungin samudra pangaksami kanjeng Rama. Kula menika ngrumaos. Kula menika putra paduka ingkang mijil jalu tartamtu. Anggadhahi raos tanggel jawab menawi to tansah jagi kasatriyan madukara. Panjenenganing iso merantasi insah ora usah dadak jeneng sing nanging patrapku kang asor ngampu durung wae jeneng sira tak dawuhi prantasi gawe anane jeneng sira wis kumelancang marang mulo ora teges jeneng sira minangka putrane satriya panah Pandhawa kang nglangu terasak jabani kasatria matukoro suping aku nyawang jeneng siro duh kanjeng Rama menawi sedaya kula ingkang kula tindakaken lepat tur paduka jik kula dodo kalepatan kula amung ngestoaken sedaya dawuh paduka pramila kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu paduka kanjeng.